fakir itu ada lima cara atau lima model. Qala dawuh sapa Aliun karramallahu wajhah, la ibadata katafakkuri, la ibadata ora ana ibadah iku mujud, mesti ora ana ibadah sing nilaine katafakkuri kaya dene mikir. Wa qala ba'dul arifin, utawi lan dawuh sapa ba'dul arifin, sebagian wong sing ahli makrifat, dawuh al fikratu ta mikir sirajul qalbi, iku dadi lampune ati. Fa idza dzahabat mongko nalikane ilang apa fikrah fala idho'ata mongko ora ana padhang mujud lahu keduwe qalb. Wa fil khabar an iku tetep dalam hadis dene dawuh tafakkuru sa'atin utawi mikir mung sak mongso. Nah, ki saiki maknani sak jam, tenan bu ora, maksud sak aku sak jam dhisik ora ono jam, tafakkuru sa'atin te mikir sak napa? Mongso. Aneh-aneh ki saiki khairun wa apik min ibadati sittina sanatan timbang ibadah pinten? 60 tahun. Mungkin kalau warai carane mikir, jadi mikir sesaat iku luwih apik tinimbang ibadah pinten? 60 tahun. Sesaat itu tidak harus sampai 1 jam, 1 menit, 1,5 menit. Qala Syekh Al-Hafani. Ay tafakkuru tegese uti tafakkur fi masnu'atillahi ta'ala ing dalam barang-barang sing digawe Allah Ta'ala. Wa fi sakaratil mauti ing dalam sekarat mati, wa adzabil qabri lan siksa kubur. Wa ahwalil kiamat lan prahara dina kiamat. Iku khairun luwih apik min kasirin tinimbang barang akeh minal ibadati sang ibadah. Lima krono perkara yatarattabu kang dadi kasusun apa ma'ala dzalikal fikri ngatasé mengkono-kono pemikiran minal khairi saking kaapian. Terus ngeten kula terangno nggih. Dadi kula parek Pangeran sedanten, ulama parek Pangeran niku nomor siji baru kayak mikir. Nak ulama ibadah biasa, kalah mbek sampean. Sampean tambah utangnya akeh, ibadah jos tenan. Soalnya kalah nambah ibadah sampean. Jadi mikir itu gini nggih. Kan di Quran itu banyak sesuatu yang menjadikan kita ini benar-benar tambah iman. Misalnya Allah cerita wong kafir atau wong rojo-rojo kafir. Dawuhe Pangeran, kalau kamu kumo luhur bisa mengendalikan kehidupan. Kita balik malih. Kalau kalian kumo luhur bisa mengendalikan apa? Kehidupan. Pangeran dawuh secara ekstrim, falaula in kuntum ghairu madinin tarji'unaha in kuntum shodiqin. Kalau kamu betul bisa mengendalikan kehidupan, Boyo Fir'aun, Namrud, presiden, penguasa, orang kaya, pas nyawa ape metu kok nyekeli. Mletemu ngono jare mengendalikan kehidupan, nyawamu pe mati ya merusut ngono wae. Nah, mestine kowe kondang tarik apa? Kembali tarji'unaha in kuntum shodiqin. Akhirnya terus kita mikir betapa kita ini lemah. Mengendalikan sesuatu yang paling kita inginkan, yaitu nyawa saja tidak bisa. Mengendalikan cinta istri kamu, kamu tidak bisa. Mengendalikan maslahat untuk kamu, kamu tidak bisa. Kadang punya pilihan jadi bangkrutmu. Punya pilihan jadi mandorotmu. Punya keinginan jadi kecelakaanmu. Kan banyak ya, misalnya anak-anak ingin dibelikan sepeda motor jadi kecelakaan ini. Kowe jadi sugih, jadi kepleset, terus macam-macam lah. Lha iku Quran nak nggo jelek manusa seperti falaula in kuntum ghaira madinin tarji'unaha in kuntum shodiqin. Mbok ya kalau kamu tidak mau ketemu saya, kata Allah, dan kamu penguasa, ya sudah, nyawa ketika mau keluar kamu tarik kembali. Nah, itu kan kelihatan betapa lemahnya manusia. Lah nak delok dijayane Pangeran nggih mau delok apa-apa yang diciptakan Allah. Ya kalau bolak-balik nyontokno wis paling ekstrim memang Allah gawe nyamuk. Nyamuk itu wis cilik, cek di organ tubuh, organ tubuh di urat. Terus urate iku sepiro cilik. Jadi nyamuk tok wis cilik, ijek duwe organ tubuh duwe urat. Lah urate iku cek di kuman. Terus Pangeran oleh gawe kuman niku piye cara? Oh, itu kan mau tidak mau gue yakin tenan Allah ala kulli syai'in qadir. Wah, itu kan daripada sing ibadah ratusan tahun mau kepinginnya mlebu swarga, wah itu ora mutu tenan. Karena dia sebetulnya digerakkan oleh egoisnya. Mulane wong jenis ini nak jadi wali tak lorot. Oh, tak protes tenan. Coba untungnya bagi Islam apa coba? Gue ibadah ratusan tahun, mau kepengen mlebu swarga. Itu kan untungnya Islam itu apa coba? Kalau betul kamu masuk surga pun Islam tidak untung kan? Karena orientasi kamu hanya nuruti swarga. Artinya pas ke ibadah sebetulnya di hati kamu, Gusti, kula teng donya wis melarat, bojo kula elek. Ra kelonane ra enak kan ngono. Mulane kula nang mlebu swarga ben widadari piro? 70. Itu kan utekem kan ngono tok. Bandingno ulama. Piye supaya ngaji ku gampang, murah, diakses secara gampang, ben wong nyebut Pangeran secara benar, mergo diwarai carane eling Pangeran koyok sesuatu yang diriwayatkan min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya ulama maca Ihya, maca Hikam, maca Bukhari. Terus orang cara ingat Allah seperti panduannya Rasulullah. Orang sholat kayak panduannya Rasulullah. Orang puasa kayak apa ulama? Wis ngono ulama ora mikir swarga neraka, ora dipikir. Lah, bangkune kok ulama iki kalah wali mbek sing ibadah 100 tahun. Udah kelasnya. Jadi per detik dari ulama itu lebih baik dibanding ibadahnya orang ini berapa, 60 tahun. Ya, kalau satu hari berapa detik? Ini cuma macam-macam be ulama. Contoh saya kiai ini anan Mustafa susah. Ini susah, tapi ya gak apa-apa sus. Kulo nganti saya kira di WA, jebule Mustafa di WA getun kulo. Pasti kulo sufi ku ape anut Mustafa, jebule saiki dekne di WA, wah, nyoro ya. Ya wis, kapan nama tak duwe Mus ben. Aduh, matekno wong. Iki min asratis saah no. Alamat ya apa? Apa? Naruh kan beling, raine beling, pantes duwe. Jadi ben go, Pangeran yo ora kalong rahmate, mus tenang ae, gak apa-apa wis engko tak laporno, mboten napa-napa Gusti niku. Suka nggih boten, kiai nggih boten, wis pokoke. Kiai cilik uloro. Tetep kudu jaga penampilan, rezeki rapati akeh. Lara-larane kiai, kiai cilik. Tetep kudu soleh, rezeki rapati lancar. Loro. Dadi kiai gede wae enak, rezekine akeh. Tapi ning dunya mbok akhirat sing bejo wali-wali ini. Kula nu eling dawuhe bapak. Termasuk dari bapak paling saya kenang tuh begini. Kula eling betul. Hak ojo geman ben dadi wali zaman akhir. Wali bahasa Indonesia maksudnya. Mboten wali bahasa Arab. Paling dadi wali, terkenal wali paling wong sowan, salam templek, ngekeki dhuwit, terus wis. Untungnya opo Islam? Tapi nek dadi ahli fikih, wong belajar carane sholat, carane zakat, carane haji, syarat rukunnya, itu sing untung Islam. Ini penting saya utarakan. Kan misalnya di Indonesia banyak lah orang terkenal wali. Orang terkenal wali itu masyarakat kita kan ya sudah sowan, nyalami template, buka toko salam template, terus sowan, itu sudah kita. Dan kayak ini kalau wali yang bukan wali betul, maksudnya bukan wali yang dari jalur ulama, dia senang saja karena tadi. Tapi terus untungnya Islam itu apa? Sing sugih kan dekne. Coba kalau ulama dikasih gak dikasih oleh umat kepikiran nerangno hukumnya Allah Subhanahu, dihormati tidak dihormati kepikiran Allah itu diibadahi oleh manusia secara benar. Akhirnya mulang terus. Cuma biasanya ulama seperti ini karena pati keramat. Sing iki cara dohir keramat. Pengaruhnya gede iki, sing gede sing pidol iki sing. Nah, itu kalau dia wali betul indallah pasti risi. Karena dia mendapat sesuatu yang nggak menguntungkan Islam, pasti risi kalau dia wali betul. Tapi kalau dia nggak wali betul ya gak risi, dinikmati ya. Tapi kalau wali betul pasti risi. Saya beberapa kali ketemu orang yang diperlakukan seperti itu, tapi dia wali betul, lu nangis tenan. Nangis, akhirnya uangnya dikasihkan ahli fikih yang mulang fikih, dikasihkan kiai sing bina umat. Dia sendiri sowan di depan ulama fikih, nyucup untuk menunjukkan bahwa dia hormat sama orang sing derek ngidmai Islam. Tapi kalau ini nggak jenis wali betul, malah aku mau luhur, tamunya akeh aku, pengaruh akeh aku, apa-apa nan. Bagaimana calonan presiden ya kagian. Kan itu jogeman wani ulama ya, kualat dunia akhirat. Coba ulama itu kan orang yang menerangkan sesuatu yang Islam itu menjadi menggeliat. Haji itu begini, tawaf itu tujuh kali putaran, ja'ilan al-baita an yasari, posisi Ka'bah harus samping apa? Kiri. Dan hindari dekat dengan Ka'bah terlalu karena kiswah Ka'bah itu berminyak, nanti potensi kamu kena dam. Hindari terlalu dekat, jangan-jangan kamu nginjek apa, asasul Ka'bah, apa itu, pondasi Ka'bah, sadarwan kalau dalam bahasa Arab. Itu sampai gitu. Habis itu kamu sa'i. Caranya lari tujuh kali, dimulai dari Sofa ke Marwah terhitung satu, Marwah ke Sofa dihitung kedua. Padahal terkenal wali. Mbah iku lho dongane mandi, orang sowan pindah di DPR, ben tokone laris. Ya gitu-gitu tok. Terus wong iki ku mau luhur. Apa ulama gak? Wah, tak lawan tenan. Indonesia ini ku akeh orang ajar, itu bahaya betul bagi kelangsungan. Nak wali betul pasti risi, kalau wali betul pasti risi. Artinya risi terus beliau pasti menghormati ahli fikih atau beliau sendiri semulang kitab fikih untuk menunjukkan bahwa ini loh yang perlu disyariatkan. Nah, keyakinan saya termasuk wali betul dalam konteks ini ya Mbah Hamid Pasuruan. Bukan karena mbah saya emang misanan sama mbah saya, tapi memang betul. Beliau kalau sama Ki Khalid Sidogiri hormat, sama ulama fikih hormat. Beliau sendiri yang ngajar Mabadi, ngajar Ikhya. Beliau hormat sama habaib-habaib. Beliau juga ngaji di depan umum, ngajar maupun belajar. Karena beliau mikir, pernah beliau bilang ke bapak saya, "Aku udah wali paling wong sowan gawa gula, tapi nak aku mulang fikih, iku wong ngerti tata carane ibadah. Iku wali tenan." Karena yang dipikir kelangsungan Islam. Paham ya? Jadi disalami template wong ora gratisan. Kok kowe salam template kan kurang ajar. Salam template ini 1 juta 2 juta. Nek menurut syafaati Gus Bam swarga 1 juta jaluk swarga. Mana-ana. Aslinya medit 1 juta kok gue bayar apa? Tapi ya, lumayan seneng kiai, tapi ya sudah. Tapi kalau saya ini orang yang takut hisab, mesti pikiran pertama itu cek disalami template, cek tidak. Pokoknya agama Allah harus jalan. Caranya diterangkan hukum-hukumnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu harus harus ngomong hukumnya Pangeran. Mulane kula niku sampai ulama, terutama kiai fikih sing ikhlas tapi niku seneng karena coba Indonesia itu kalau haji itu yang terbaik loh di dunia. Enggak ada orang awam sebaik Indonesia karena memang diwarai carane ibadah, kiai diwarai meskipun bodoh lah. Wong-wong sing haji ku ana sing, nyuwun sewu, tuwis pun ditelepon ana dering apa HP, digoleki HP deh, terus diangkat soli disaine. Wong Jawa ora ngarah kebayang ngono. HP ini ana dering, bila perlu mau dijupuk dipateni. Wong kono soli jare. Wong Jawa ngerti nak salat omong ku batal. Terus hebatnya wong Jawa, nak sholat itu bener kabeh terkibe. Ora paham kok bener, saking nurute mbek kiai. Ora roh nek mubtada tak khobar, tapi macane bener. Ayo jajal macamu sing ra iso nahwu. ربنا لك الحمد ملء السماوات ya rofa وملء الأرض وملء ما شئت من شيء. Tak wanani yo. اللهم لك iku tetep kagungane panjenengan الحمد te puji. Kan normal الحمد rofa mergo mubtada muakhir. Sifate الحمد ملء السماوات kang ngebaki pira-pira langit. Ya ملء rofa karena sifatnya الحمد, السماوات jar karena mudhof ilaih. Terus وملء الأرض rofa karena ataf, وملء الأرض أرض jar karena mudhof ilaih. Iku wong Indonesia bener kabeh. Cah TK ya bener, Mustafa ya bener, Ruhin ya bener, sing anan ya bener, pokoknya bener kabeh. Sehingga rahasia umum ketika orang Indonesia sholat, wong Arab kagum. Ini tidak orang Arab kok fusha. Ini masya Allah fasih, mereka rofa nasobe bener. Padahal mulai cilik nak salah diduduk guru nih. Nak ngaji ini musola nggak salah Indonesia diduduk apa? Jajal lah kowe. ربنا لك الحمد ملء السم. Goblok ملء kok. Mesti gue ger gurune kayak gurune dhewe ya ora ora nahwune. Lah kok gurune ku ya ora iso, tapi anut gurune, gurune anut gurune. Maka pernah jadi guyonan tuh rahasia umum tuh. Ada seorang wartawan di pas ngeliput di Gaza, di Golan di apa, ketinggian Golan. Itu dijak bahasa Arab orang Palestina tidak bisa. Saya bisanya bahasa Inggris. Walah. Buareng sholat, sing wong Jawa itu ngimami. الله أكبر ya. الله ne rofa mung dadi mubtada الله أكبر terus كبيرا والحمد كبيرا ya bener nasab mung dadi maf'ul mutlak. Wah, bener kabeh. رب اغفر لي وارحمني واجبرني. Dicucuk. Masya Allah أنت فصيح fasih, maksud bahasa Arab itu fasih. Jare sing wartawan, pancen mulai cilik apalan apa. Tapi itu bagi yang ngerti bahasa Arab, susunan begitu tuh luar biasa. Wong Jawa kan puwe dhewe. السلام عليك أيها النبي ya bener. السلام rofa mergo mubtada, عليك majrure على, ك iku mabni. أيها النبي munada mufrad, أيها النبي rofa. ورحمة الله وبركاته. Fasih. Idhofah mesti jar. Jajal misalnya kowe zaman kecil salah, ورحمة الله. Goblok, ورحمة الله kan. Wah, akhirnya wapal tenan. Ya ora roh nak butuh villager gurune ya ora roh. Masya Allah bodoh kok barokah ngono iku saking. Tapi bagi sing ahli bahasa Arab ini kan luar tertib, wong Arab nganti guri bener kabeh. Ora iso nek wong Indonesia ora iso. Wah, wis mau wis ora salat dari angkat telepon jadi soli jadi piye karena Allah Karim sematan wong. Orang Indonesia itu haji terbaik di dunia. Yang paling awam loh, bayangno apa? Salate, tawafe, karena tadi manasik nang menti pirang bulan manasik haji Indonesia. Ono 6 bulan. Setahun ya. Wong paling goblok wis pinter lho. Iku kok Kemenag ono, kok KBIH ono, kok kiai kultural yo. Suarane ngantemi setan ya dilatih. Lho, nak ngantem ngene, Cung, yo kudu kena almarma. Iku ning kono iku ana tugu kudu kena iku. Watune jumlahe sakmene. Oh, jelas detail. Terus diwujudno tenan jam 3 dipraktekno tenan. Ngantem pertama nih jam 3 ula wis bener kabeh. Nah, sampean arep kaji dunia, nyuwun sewu, sandal diantemno, jam diantemno. Kayak Indonesia jelas, syarat yang dilempar syarat kesekian كون المرمي حجرا, yang dilemparkan berupa batu. Maka tidak boleh pakai sandal, apalagi pakai dolar, diulang. Nah, setan dalam dolar, wah, senengan ya. Itu jelas nih nggone Taqrib, yang dilempar memang berupa batu. Terus dimakruhkan melempar batu yang pernah dipakai. Terus ada keterangannya lagi. وأي حجر كذا وكذا sah. Melempar dengan batu apa saja sah. Cuma yang terbaik adalah batu yang dari Musdalifah, itu diterangkan detail. Dan itu terus sampai setahun, orang pinter ya. Wis ngono dongane duwe serep koyo standar militer, duwe alternatif B. Dadi yaiku donga nak rapal wis dikalungno. Ora kaku ati piye malaikat. Jadi setan nggodho muga-muga lali, jebule nggo cadangan. Wes pokoke pusing ngadepi kaji Indonesia setan lu. Jadi dilalekno jebule nggo apa? Cadangan. Dikalungno bisa. Jadi serang arah salah. Lho, kalau bolak-balik haji, tawaf. Jari ketua apa? Regune, iku tawaf wis ping 7. Jari ibu-ibu ning gurine niku jari lagi ping 6, bantah-bantahan. Bantah-bantahan. Sing wong akeh ora mikir cek 6 cek 7, wis pokoke akhirnya rombongan itu mamang kabeh. Nah, cara fikih kan ngambil الأقل 7 mbek 6 kon milih 6. Ketua rombongane mau kalah. Lho Bu, sampean ora percaya kula, lho bukaan bareng dibukakno apa doa putaran ketujuh. Dadi doa putaran pertama diwaca. Engko tawaf kedua doa putaran. Dadi aku gak ngarah lali, Bu. Iki putarane ono. Dadi lempirane iku batinku aku sing wong alim ora donga serep 7. Iku ning kitab ora ono, yakin ora ono. Terus tak takoki, "Pak, iku ono kitabe ora?" "Gus, butuhe iku ben ra lali." Lah, sing bantah yo pinter cah wedok iku. Ibu-ibu. "Ora iso, Pak. Aku ndek karet 7. Iki sing pindah lagi 6." Wah, matekno wong. Dadi karet versus doa. Wah, matekno wong. Liyane ditakoki, "Duka, Mbak, pokoke kula melok." Nah, akhirnya kula takoki, aku asline ya ora mutawif ya ora pembina. Tapi nek wong alim kan ketara ning ndi wong alim tetep ketara, tetep. Akhirnya mulai takut, "Mun Pak, Mbak, mau terserah jenengan." Ya anut aku ya anut fikih, kon milih الأقل apa? 6 apa 7 ya milih 6, tapi ojo arane aku milih ibu-ibu. Ya akhirnya oke, baleni pisan kelas. Atine setan iku gak kuat. Jadi gak mungkin Indonesia mamang kok 7 mbek 5, tapi 7 mbek 4. Pengkaretannya pasti tidak. Akhirnya sing mutawife tak mau ngene iki, Fat. "Pak, paling oleh buka rong lempir langsung pisan." Iya gitu. Lempire kan bukaane sitok-sitok kan iso wae apa? Langsung loro. Semenjak iku dekne nak ngono iku ya, Gus, bahaya lempiran. Bahaya nak misalnya kowe kesusu buka terus untuk 3 be. Misalnya kelet apa? Kelet kan. Tapi betapa hebatnya kaji Indonesia itu. Ono karet, ono lempiran. Pembalang jumroh yang ngono, watu wis dihitung ke hotel, nak jumlahe 7. Dadi lali lah wis tetep 7, wong pancen dipersiapno tenan. Watu 7 seri pertama digowo. Seri kedua digowo. Wong liya iku ora, balang cek ngitungi watu kadung wis ribet tuh kaji liyane Indonesia. Indonesia hebat. Tenan. Lah, hebatnya mau wis bayar larang kok rasa iku ora trimo deh. Wong Indonesia iku tak darani salate rasah, tenang ae, kan gak bayar. Tapi nak darani kajine rasah, wah. Ngamuk mesti. Larang kok gak sah ngono dadi. Mulane medhit ya ana barokah ya, mergo eman nak rasah kan bayar. Ayo, wong Indonesia barani salate rasah, tenang ae. Ana manasik salat. Mergo rasah gak bayar, rasah wis. Malah Indonesia ku lucu, kaji bener, nak sholat do salah. Perkara ora tau do ngajari sholat, wong ngrasa ra apa-apa, ora bayar wae. Tapi nak haji bayar. Mulane apa sholat itu berubah bayar, ben rondo ono perhatian. Ya, dadi ngarepe Ka'bah utawa debat pisan niku. Gak iso, Pak. Karetku iku ditutono tangane. Ning kene 7, ning kene kosong. Lah, sing pindah lagi 6. Kan kurang sitok. Jadi dia ini keyakinannya 6. Sing mutawi didudono doa putaran ketujuh. Lho Gus, dongaku wis tok kene jare. Khilaf kan tuh. Akhirnya jamaah kan yo mikir, wah. Akhirnya iya, dan mutawif itu kan karena seringnya mungkin kan dia kan tiap tahun haji, profesi kan. Potensi sembrono kan lebih tinggi. Wong gaji podo kan ngono wae. Jadi cara aku meyakinkan ibu-ibu mau. Yo dijiwai. Tapi nak mutawif kan keseringan. Wong tau ana mutawif tak takoki, tapi iki rahasia, tapi tak omongno. Tak omong ngene. "Pak, kowe udah kaji tenan?" Jawabnya lucu. "Gak Gus, gak kaji, sebagai ritual." Tak takoki, "Kenapa ora kaji?" "Ku kesel lho Gus, nak niat kaji." Karena kalau dia niat kaji, itu kan kena aturan hukum haji. Nak sempakan gak sah, kena sabun ra oleh, kena minyak. Mutawif yang sudah bertahun-tahun jadi mutawif ternyata gak niat kaji. Jadi penampilannya kaji, tapi dia ada niat kaji. Tapi ya kadang kalau adus kesel sabu dan tapi kira rahasia, tapi tak omong. Tapi tidak semuanya, tapi ada banyak tak tanya jamnya gitu. Oh, capek loh. Karena kalau dia ikut niat haji itu kan kena aturan haji. Aturan haji berat lah. Kesel adus sabunan gak oleh. Banyak lah yang terus. Artinya ini potensi dia ceroboh itu tinggi sekali, wong kelakuannya ngono, maksudnya iki kok angel teman terang-terang. Jadi karet versus halaman. Iku ya mau orang Indonesia tok seperti itu, saking hati-hatinya. Akhirnya ya mau, aku nak mbok takoki ya milih fikih, cara fikih ya nak mamang 7 mbek 6 ya. Karena yang lain gak debat, yang lain gak duwe ingatan. Ngono sing nganggo Ka'bah nangis, ya Allah, wis aku ora roh ping 6 7 iku. Mau menang kalah nangis, ro Ka'bah nangis, malah repot menang ngajak wong iki wis. Mau nangis utange bawa didosane ya ora roh. Tapi betapa orang Indonesia semuanya tertata. Saya ulang lagi, semuanya tertata. Lalu saya itu sampai bosen ngomong takok haji karena saking, tapi ya seneng, kalau tetap seneng karena itu ilmu. Ono terus gitu. Hampir gak ada kesalahan dilakukan haji apa Indonesia. Karena detail. Lo coba ya, ketika wukuf di Arafah itu orang Indonesia kan tanggal 8 sudah bergerak ke Arafah. Itu mesti cabut dari Arafah itu setelah maghrib. Karena memang kesunatan الجمع بين الليل والنهار, roh rasane rino ning Arafah, roh rasane bengi ning Arafah. Itu kalau masuk Musdalifah itu rata-rata ya bener-bener معظم الليل, ngelangkai jam 12 malam. Jadi semua aturan di fikih termasuk kesunatan itu dilakukan semua oleh orang apa? Indonesia. Wah, luar biasa. Karena tadi manasik kok Kemenag ono, kok KBIH ono, kok kiai tanggane ono. Kadang di ponakan mondok marai, di keluarga iso ngaji marai. Itu sangune iku masya Allah tenan. Sampai wasiat sing ora penting-penting kok makani manuk doro yo dilakukan. Wis saking wis masya Allah tenan. Sedekah ambek tukang sapu ambek dilakoni kuwabe. Ora ono kaji lomo kok Indonesia, mergo wis diwarai. Sedekah ambek tukang sapu iso wae ku Nabi Khidir. Wah kan pokoknya macam-macam. Akhirnya anggere ono wong aneh-aneh, jangan-jangan ini Nabi Khidir. Waduh, Nabi Khidir dikai real luwi. Iya, kuwi Indonesia tok. Wae jos wae napa? Jadi masya Allah tenan Indonesia. Nah, itu lagi-lagi barokahnya kiai. Kiai itu ingin sekali bagaimana haji itu sah. Terus mereka mikir carane ngulang umat. Lah, mikir ngene iki sing luwih apik timbang ibadah 60 tahun. Kowe mau itikaf nang masjid, nang ibadah mlebu swarga, deres mlebu swarga. Sementara kelangsungan agama gak kamu pikir. Sono sing wakaf tanah, nak wakaf tanah nyilihi tanah. Ning kono digawe Ka'bah tenan, Ka'bah Ka'bah digawe tenan. Sak multazame, sak opo diwarai detail. Wis koyo latihan militer tenan, detail, ono Ka'bah fisik dilatih. Hijir Ismail diterangno, "Bu, ampun brosot mriki nggih. Karena nak brosot mriki niki jenenge mboten tawaf ning Ka'bah, tapi mblusuk jero Ka'bah. Mergo Hijir Ismail iku minal bait. Jenengan kedah liwat luar Hijir Ismail." Wah, itu nggak ada yang salah. Lagi-lagi orang Indonesia nggak ada yang salah. Detail, sedetail-detailnya. Wes mutawife nerangno, Kemenag nerangno, kiai tanggane nerangno. Wes ngono diomongi. "Eman, Bu, ya wis bayar larang gak sah." Lha sing paling mandi terakhir. Sing paling mandi sing terakhir iku. Wis bayar larang. Tapi nek nerangno salat tenanan gak mandi. Perkarane gak bayar. Gak sah, tenang ae, wong salat ae. Ora bayar, sembrono ya. Ya, eling-eling. Jadi maknane mikir nggak ada orang sebaik ulama. Mulane dawuh Imam Syafi'i, kalau ulama tidak wali, maka di dunia ini nggak ada wali. Mulane pepatah wong dhisik, nak ulama mesti wali, nak wali ra mesti ulama. Karena wali itu, wali Indonesia terutama ya, bahasa Indonesia. Apa ya kegiatannya ngono-ngono tok. Kecuali wali dalam bahasa kitab-kitab, memang misalnya Syekh Abdul Qadir Jilani, Imam Ghazali itu kan wali dalam bahasa kitab kan otomatis orang alim. Kalau dalam bahasa Nah, wali di Indonesia kan gak, kadang rambutnya gondrong terus atau wadus, terus ono maklar umate darani salat ini Mekah, ngono iso dadi wali. Kok Ruhin ini dakok pinggir segoro. Terus klunak-klunuk jupuk tegesan, terus muni iku ngajine ben Nabi Khidir. Tapi sing ngomong wakeh, aja siji loro. Mustafa WA. Telah ketemu wali baru, rambutnya keriting, sering diparang tritis. Nah, nanti WA reaksinya macam-macam. Iku dulu wong ngutuk tak pancen wali. Wali kok amen parang. Tapi nak jare sing percaya, ora, Nabi Khidir kan senane pinggir segoro. Semacam-macam lah. Enggak mesti pro dan kontra. Ya, itu anu takdir kan. Tapi kalau ulama kan jelas. Dia di Parangtritis, misalnya Mustafa milihnya Parangtritis, roh wong buka aurat dikandani, "Bu, niki hisabe berat," diklambeni lah, diklambeni, diwarahi cara ibadah. Syukur-syukur gelem diwayo, urutannya jelas, kefikihannya itu jelas. Jadi, ya sok apik, pokoknya intinya ulama itu apik. Ayo milih jadi ulama apa jadi wali? Ayo milih jadi ulama wali. Masalahnya pilihan ora tetep ora kasil, wis milih lah tetep ora kasil. Ora iso kabeh wis. Mulane kula nu ana wong, aku jek eling betul dawuh bapak. Wong terkenal jadi wali, mbek terkenal jadi ulama. Yo Islam yo untung terkenal jadi ulama. Coba saya misalnya terkenal wong alim. Saya berkali-kali orang mau khataman Ihya datang ke saya, "Gus, kula badhe khataman Ihya, syukuran kepengen sanad saking jenengan. Kula tak mau Ihya teng ngarepe jenengan." Baca. Saya kemarin diundang di Pondok Peloso juga baca Ihya. Terus beberapa Gus, beberapa putra kiai, "Gus, kepengen kula untuk sanad Ihya saking jenengan sing liwat Mbah Mun tak bacakan." Berapa kali pertemuan. Terkenal ulama kan orang mau tanya kitab apa. Terus setelah baca Ihya yang untung siapa? Islam. Karena di situ ada keterangan caranya bela Islam kayak apa, kewajiban jihad itu proporsinya kayak apa. Nah, terkenal wali ora, wong gawe toko eling kowe. Dungane mandi bah iki. Kalami template 10 juta. Dungane bah yo yo masya Allah mubarak. Bar ngono. Wali Indonesia lah maksudnya, wali bahasa Indonesia lah. Kecuali wali bahasa Arab di kitab-kitab. Memang maksudnya wali ya. Kok Syekh Abdul Qadir Jilani wali, memang ulama betul. Beliau tiap hari baca 13 kitab. Syekh Abdul Qadir Jilani itu zaman terkenal wali sedino ngorek kitab 13. Itu termasuk nahwu. Rumangsa Syekh Abdul Qadir sampean manakiban koyo kowe bar iku mangan pitik mulai. Wah, iku entuk dhuwit 20.000 terus mulai. Ora ngono iku. Syekh Abdul Qadir ora men manakiban wae. Syekh Abdul Qadir iku sedina mulang 13 kitab termasuk nahwu. Jadi gak ngarah dekne salah tasrif kafaro yakfuru, ora ngarah. Ora ngarah lah. Wong sedina iku sinau nahwu. Dadi ya tasrifan. Istaf'ala yastaf'ilu istif'ala. Dhisik eling mesti. Ayo, fa'ala yufa'ilu taf'ila. Nah, af'ala yuf'ilu. Alan sawo eling betina ngono. Dadi nek murid-muridnya ya anak betina ya rame. فرح يفرح تفريحا تفريحا itu ngono betina. Sing repot tak mulai doa paling mulai pikir masa yumasu. Nah, iku sak ini mesti London mergo wae tasrifan terus kena muktal ambek apa mudhoaf. Engko mesti mikir. Wong pinter lah mesti mikir. لم يرتد apa لم يرتدي. Mesti mikir. Ayo kena maca لم يرتد apa لم يرتدي. Ya kemungkinannya loro, nak sangka madi ارتد يرتدي, berarti kan nakis yai, berarti لم يرتدي mergo حذف حرف العلة, mergo partene manqus. Tapi nek sangka ارتد يرتد berarti macane لم يرتد, perkarane mudho. Lah aku bedino sorokan mesti banget alime ora. Jadi misalnya kok semua bab bab ridda, ولم يرتدي, orang nganggo ارتداء, mergo mesti nakis. Mergo ارتد يرتدي ارتداء. Tapi nak ارتد يرتد kok ana lam ya لم يرتد. Mergo mudho. Nah, sorokan gunane ngono. Lah nak dawane ya tak tampa sorokan. Nak kepen isin ayo. Mesti kepen alim apa kepen isin. Lah biasa cobaan rakonangan gara-gara sorokan. Ayo nak kepen sorokan bae aku ya tak tampa, tapi mau kepen alim mau kepen isin ayo jawab. Ora usah yo. Kepen alim mau kepen isin. Isin mus biasa khutbah pah-pah jebule ngaji sorokan. Ayo sing bener. Mulane ben cah cilik-cilik wae sorokan bae aku. Bocah ali-ali aja salah yo pantes. Ya tahu kula diparani kiai wis sepuh, Gus, kula ben sorokan ben ampun, Mbah. Kula sungkan. Mboten ampun, Gus. Nak salah Gus salah nomor ketuan, Mbah. Matane wong tenan. Saiki lho nate beberapa kali dhewe santri tuwa. Dal syaratnya iku kudu muridé sing maca, ora oleh kula sing maca. Ngaji ngeten iki level, ngaji level B aja, ngaji sing top iku muridé sing maca. Lah nak wani ayo. Ayo, sida ngaji apa sida isin? Ayo milih. Tapi kelas A tenan. Dhisik Imam Syafi'i ngaji Imam Malik rumangsamu Imam Malik sing maca mboten, Imam Syafi'i sing maca. Terus sing ra iso dikono mburi mbek Imam Malik. Imam Syafi'i ngaji kok pol mburi. Terus usul ya Imam Malik, ائذن لنا أن نقرأ كتابك الموطأ. Kasih izin saya supaya saya baca Muwatta. Terus dari Imam Malik, اقرأ على هذا dan kon maca ning gone guru senior. Imam Syafi'i rodok ngotot. Rodok kotok Imam Syafi'i ora rodok nyen kotok tenan. Mboten, kula niat ngaji jenengan kon setor be ustad. Imam Malik mulai rodok mangkel, bocah iki piye karepe? Dia ini pertama teko. Terus ditakoki, "من أي أنت? Kamu orang mana?" من فتى قريش. Aku marga Quraisy. Dan itu rahasia umum kalau ulama itu sangat menghormati apa? Marga Quraisy. Apalagi marganya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Akhirnya ngaji diwaca iku apal macane bener. Ora diapal lho, pancen roh terkibe, maksud nang koyo kowe kan diapal. Semenjak niku terus إن لك لشأنا وإن لك لنورا فلا تطفئه بالمعصية. Kowe sok ben akan menjadi orang besar, maka jangan matikan nur kamu dengan maksiat. Jadi tradisinya gitu. Ini saya تحدث بالنعمة. Ini saya bukan sombong, ini تحدث بالنعمة. Kenapa saya diterima Habib Umar ketika baca kitabnya? Saya belajar kitab itu lama sekali. Saya bacakan di anak-anak Sarang. Saya itu pertama dapat dari muridnya Habib Umar, beliau ingin belajar itu sama saya dikasih. Setelah dikasih saya takriri, saya pelajari sama anak-anak Sarang, termasuk sama ponanya Lukman, itu cucunya Basibir. Banyak sekali anak Sarang belajar kitab itu dari saya. Kalau ada yang ke Yaman tak titipin supaya membelikan kitab itu. Setelah saya takriri, saya apa terus beberapa kali sebetulnya saya ketemu Habib Umar di Jakarta, tapi saya tidak sowan di Langitan ya pernah saya tidak sowan karena saya apa ya, menghormati kiai kiai sepuh. Tapi pas di Semarang, delalah saya itu diminta sama panitia supaya ketemu. Kebetulan ketua Badan Wakaf Unissula itu banyak yang kenal saya. Hanya kitab itu tak bawa. Jadi Habib Umar utama itu baca takriran saya. Saya itu baca punya takrirannya banyak. Maksudnya tulisan tangan saya itu dibaca beliau banyak. Makanya beliau tahu kalau kitab itu saya pelajari. Terus bentuk penghormatan beliau kerso nulis di kitab saya. Orang kok gaya-gayaan baca kitab. Nah, ngono akeh tunggal itu kuning toko terus itu pasti gak mau. Saya dulu minta ijazah Mbah Mun Al Ulama Al Mujaddidun saya pelajari, saya khatam. Saya ajarkan di santri saya ya khatam. Beberapa kali saya punya takrirannya. Baru saya minta ngaji sama Mbah Mun, terus disuruh baca, terus ya sudah, terus dikasih ijazah. Nah, itu ijazah level A. Nah, kena gelem ya monggo, mboten masalah. Nah, ra gelem ya sing ngene iki. Teko ngaji, bar mulih nyate klathak, alhamdulillah bar ngaji. Sekono pokoke lapor bojo, wah, bar ngaji, ngaji opo? Pokoke ngaji niku Gus enak. Lah ya nerangno apa? Gak perlu. Gak perlu, iki lho rekamane. Aduh. Murid tak do ngene iki piye? Angger kon nerangno wong liya seribet ya, tak kei file. Takok barang. Ayo, kelakuan ngono to, aja. Enggak, kelakuan ngono to. Milih nerangno apa milih ngekeki file? Repot, repot. Jadi saya itu kok kitabnya Habib Salim As-Satiri juga gitu. Saya punya, tak sinaoni, tak takriri. Tapi beliau karena sudah intaqala ila rafiqil a'la, saya tidak sempat ketemu. Andai kan ketemu, saya berani ya setelah saya nakriri, karena itu ya begitu. Imam Syafi'i ngaji sama Imam Malik itu setelah khatam Muwatta, beliau hafal, baru ke Madinah nyari Imam Malik. Orang kok ora hafal iku gak sangu deh nih. Sangu apal maksudnya, sangu apal paham lagi ngaji Imam. Dan yo senenge aku, kowe apal Jalalain wis alim, terus ngaji ning kene, masyaallah kaya apa nikmate. Tapi mesti tak jamin wong loro sing ngaji, yakin misalnya ngono. Nganti ngaji jebule akeh ngene mesti gak partai iku. Dong toh tersinggung toh. Kita ya dong santai. Ah, gak harga diri. Mulane kula gojlok gak haram karena wis sing digojlok ora harga diri, ya santai. Saking apike atine menawa dadi gak gampang gelo. Qalbin salim apa? Jadi dhisik jenenge ngaji ku ya ngono iku kabeh. Dadi Imam Ghazali ya gitu, sinau kitab Imam Haromain, alim apal, baru ketemu. Jadi ketemu ya cepet banget. Dan akhirnya gurunya langsung ngekei ilmu sing kelas A karena wis ketok murid iki paham. Makanya Habib Umar bilang ke saya diberi izin fi ta'ammuli hadzal kitab wa tadabburi ma'anihi karena memang beliau tahu kalau saya punya takrir, beliau sempat baca beberapa halaman. Dan itu memang adatul ulama, jadi disinauni dulu baru ngaji. Dulu saya ngaji Wahab sama Mbah Mun saya sinauni dulu, ngaji Ihya saya sinauni dulu. Jadi saya tinggal ngecek. Tadi misalnya saya rekib rofa kok Mbah Mun rofa, saya nasab Mbah Mun nasab, berarti saya benar 100%. Tapi nak kowe misalnya bengi buat terkep rofa kok Mbah Mun mau jer, berarti tekem cek kuali. Rofa kok menculat jer kan terlalu. Misalnya man iku wong, bengi mbok min. Itu kan terlalu. Man iku maknane wong, min iku dari kan. Kaceke ya kakean le dul dul apa? Paham apa? Sing repot nak kehilangan titik. Hayatun ulo. Padahal tulisannya habbatun biji. Mulane dadi guyonan, salah titik jadi mati. Ana murid tuh gobloke ra karuan, dikandani gurune habbatun sauda dawaun min kulli da. Dadi biji hitam iku dawaun min kulli da. Jinten apa? Dam. Kita pendek ini hayatun sauda. Oh, dawaun. Wah, akhirnya golek ulo ireng. Lah, sing jenis ireng ku kobra. Oh, wong ijazah ini kitabnya apa? Hayatun sauda dawaun min kulli da. Jadi maknanya ya utawi ulo sing ireng iku dawaun. Bareng golek ira ireng tenan, dekne pede wae nyekel ngobat to. Dekne kan ora kepikiran nek iki beracun, wong dekne kitabe obat. Nak hayatun iku obat. Cekel, dicokot, ya wis, taqabbalallahu minna minkum ya. Mulane dadi guyonan, ngaji sing tahqiq salah titik nyawa melayang iku. Dadi apa, salah titik nyawa melayang. Mergo kitabe habbatun sauda dawaun min kulli da. Utawi apa? Habba iku biji sing ireng. Kitabe dekne hayatun, ora dijekno. Ora dijekno, terus golek hayatun. Niku korban kamus sih. Mane bener ki ngaji mbek guru ini bener. Jadi nak kitab salah tak benerno. Tetep mambu loh, no kitab tulisan salah mambu. Ya, gelem ora, ayo nak ngaji sorokan. Kepentok ilmu, pentok isin. Kemungkinane yo. Golek isin yo haram. Ora usah, ora usah, ora usah, mari perkara tok wis. Malah ras. Gak usah ya, Jeng, ya. Wis ngaji ngene-ngene wae, wis ganjarane kelas B gak masalah. Kelas B agar terus wis poinnya naik. Ya sing seneng ulama ya karena ulama iku sing khaliyae, amaliyae cara zahir iku sing untungno napa Islam. Sementara wong sufi-sufi ya sufi-sufine dhewe ibadah mlebu swarga ibadah. Mulane ngene dibuli, mikire ulama luwih apik timbang mikire wong ahli ibadah kacek pinten? Ibadahe pinten? 60 tahun. Ya mesti wae lah. Misale kowe swarga, swarga wae. Misale Mustafa wiridan terus paling mlebu swarga. Mos mlebu swarga glundeng. Kenapa kok mlebu swarga? Mergo amen wiridane ning masjid. Tapi nak ulama, ulama mulang ben wong paham carane sholat, carane zakat, cara nyembelih hewan yang benar. Iku kuwabeh jasane ulama. Ngancani wong wangkot gelem, wong sombong gelem, wong fakir gelem, wong sugih gelem, wong melete gelem, wong keriting gelem, wong gendut gelem. Sing penting kabeh iku belajar li ihya'i ulumiddin, murid-murid agamane Pangeran. Nah, ibadah gak. Ibadah dhewe wis bares. Wis gitu-gitu tok. Tentu seperti ini ya baik, tapi nggak akan menandingi kebaikan ulama. Mulane sampai patah ya, tafakkuru sa'atin khairun min ibadati sittina sanah. Padahal saat mana nih rasa jam, mau sak mongso. Jadi 5 menit bisa saja 10 menit. Kiai saiki wae muni sa'atin itu sak jam iku keliru. Wong dhisik ora ono jam kok. Mosok Nabi ngendikan wasa'ah arba'un wa isruna daqiqah, 20 apa 1 jam itu sama dengan situna daqiqah berapa? 60. Ya ora ono Nabi, dadi saah itu udah sak mongso no. Padahal jadi ulama mikir 5 menit, 2 menit itu wis sak saah. Iku luwih apik timbang ahli ibadah pinten? Nah, bayangkan kalau ulama mikir sedino. Orang mikir carane golek nafkah kok ora ulama iku, amen mikir kerja Gojek apa adol pitik. Iku ora ulama, iku pedagang. Apa mana mikir ngene, aku nak penampilan ngene ben menarik publik, terus engko fee-ne akeh. Tambah ra ulama iku, maklar iku, aneh-aneh iku. Malah mikir penampilan bentuk akeh iku malah ra ulama iku apa? Maklar iku. Tapi ya lumayan, maksudnya lumayan iku rame-rame Islam, tapi wis ra ulama. Malah ono penampilan bareng dipikir. Mun kula terusno ya. Ya nek sorokan gak apa-apa, tak buka. Aja ya ben gus-gus sing nom-nom ya. Sing tuwa wis kliwat iki. Nah, takoki kok ora alim piye? Gak sungkan, Gus Baas ini iso, cuma adab. Ya tak warai carane nutupi. Kenapa kira mulang tafsir? Sungkan, adab ya, Gus Baas. Jadi kesane ora krana bodoh, tapi apa? Adab. Ya semono ae takoki wong. Wa qala Khalil Ar-Rasidi wala yahsulu lan ora hasil apa tafakkuru mikir illa bimudawamati dzikri lisani, kecuali krana nglanggengno, kelawan nglanggengno ilinge lisan, ma'a huduril qalbi, semertane tumekane ati. Dadi dzikir iku ora kasil kecuali napa? Ya lisan ngomong, ati hadir. Hatta tamakkana sehingga tumencep apa dzikru dzikir fi qalbi ing dalam atine wong. Wa husulu hadzal qadri te hasil ikilah kadar mutawaqqifun iku kandhek ala makrifati ing atase makrifat ning Allah Subhanahu wa taala. Idz mata lam ya'rif. Krana nalikane ora ngerti sapa wong hu ing Allah, kaifa hale kaya apa ya tamakkanu dadi kuat apa dzikruhu ilinge wong bi qalbi ana ing atine wong walisanihi lan lisane wong. Wal ma'rifatu te ma'rifatu kama qala Ibrahim Ar-Rugi, kok dawuh Imam Ibrahim Ar-Rugi, wa huwa isbatul haqqi, uta kang aran makrifat iku isbatul haqqi, iku netepno Allah taala alama ing atase perkara huwa kang uti Allah taala iku alaihi ing atase ma. Terus Allah menawi iku kharijan zat sing keluar an kulli mauhumin saking barang-barang sing disalah cipta. Jadi ini paling angel sing diarani makrifatullah ya apa? Menetapkan Allah dengan sifat yang memang Allah bersifatan dengan sifat itu dan Allah kita keluarkan dari tuduhan-tuduhan atau waham-waham atau pikiran-pikiran salah yang dikembangkan oleh kelompok-kelompok yang salah. Wis rungokno tenan ben kita dadi wali. Dadi wali apa dadi ulama? Dadi wali sing kau ulama, aja dadi wali sing jalur bahasa Indonesia, repot nak wali bahasa Indonesia. Ya mau, ibu-ibu ratus ngono wis amben ning gunung ndihen. Kowe milih dadi Gunung Kidul apa milih sing ning segara? Gampang di cara populer rohen dadi wali. Kon kluyar-kluyur ning segara apa ning gone gunung? Gampang di nek ning daerah kene gampang di. Gunung. Gak gampang di. Mau menyolongi pelem malah dadi wali. Malah menyolongi pelem malah. Wali kok nyolong pelem. Oh, makome wis dhuwur kabeh milkun lillah. Wah. Iku gak makom dhuwur, makom sesat. Ya tak warai ma'rifatullah ngeten. Di Quran kan sering ada kata subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwan kabira. Rungokno tenan ya. Allah itu kan zat yang tidak tersentuh dan tidak terlihat. Ya, setidaknya di dunia ini Allah kan zat yang tidak tersentuh, tidak terlihat. Resikonya adalah orang menerangkan Allah itu dengan khayalnya. Dengan apa? Sehingga Allah disifati macam-macam. Ada yang mengatakan Allah itu tiga, trinitas. Ada yang mengatakan Allah punya anak. Ada yang mengatakan Allah itu logos, logos itu pemikiran. Sehingga Allah itu tidak zat. Berhubung Allah logos, bersemayam ning Isa, ning Yesus. Makanya ada lahut, ada nasut, ada Kristen Trinitas, ada Kristen Wahdatil Wujud, macam-macam. Nah, ulama itu disuruh menetapkan Allah sesuai sifat yang Allah di situ. Maksudnya sesuai sifat yang benar-benar sifatnya Allah Subhanahu wa taala. Dan itu tidak gampang. Sehingga orang soleh itu tidak cukup. Makanya orang soleh kalau tidak ada ilmu, kemungkinan jadi wali itu kecil. Karena pasti dia punya satu kesalahan besar dalam nyifati Allah. Orang kok mungkin, pasti punya kesalahan besar dalam nyifati Allah. Di hadis Muslim, Sahih Muslim termasuk hadis Sahih, itu ada riwayat unik ya, Fuad. Unik betul. Ada orang itu sujud ke Misbah, ya sujud betul kepada Allah. Dia sujud diinjek sama pemuda tanggane, sing pemuda ini cah nakal. Ah, sujud ora mari entuk duit, pokoknya diinjek. Si soleh ini terus marah. Saya ulang lagi, si soleh ini marah. Terus dia bilang gini, "Fawallah la yaghfirullahu laka." Demi Allah, Allah tidak akan mengampuni kamu. Katanya pakai Allah loh ya, bukan bukan saya tidak ngampuni kamu. Kalau itu malah bagus. Utawa muni jancuk kowe malah apik. Kakekane kowe malah apik karena di atas namakan dirinya. Tapi dia sumpahnya wallahi la yaghfirullahu lak. Demi Allah, Allah tidak akan maafkan kamu. Ada kata Allahnya. Saat itu juga Nabi di zaman itu, saya ulang lagi, Nabi di zaman itu memberi wahyu ke Nabi itu, Allah memberi wahyu ke Nabi itu, "Qul lihadzal fata al abid, man dzalladzi yata'alla alayya alla aghfira dzunuba." Man dzalladzi yata'alla alayya. Kata Allah, Allah tersinggung. Katakan ke pemuda yang ahli abid itu, bagaimana mungkin dia mencatut nama saya hanya dengan status saya tidak bisa maafkan seseorang? Tidak bisa. Yang nginjek dia saya maafkan dan dia ibadahnya tak lebur, tak kosongkan, tak hapus. Makanya kelompok kelompok yang ekstrim tuh mikir, "Oh, nyifati Allah kok karepe dhewe." Misalnya Ruhin mangkelno aku, padahal ngajine mbek aku, terus aku mangkel, "Hin, Allah ora bakal nyepuro kowe." Loh, bagaimana saya bisa mencatut sifatnya Allah hanya tidak memaafkan? Memangnya saya Allah? Kan terserah Allah, ya yu'adzibu may yasya wa yaghfiru. Enggak bisa kamu nyifati Allah hanya sepihak sesuai kemarahan kamu. Lah ya cah nom saking ngamuke, "Demi Allah, Allah enggak maafkan kamu." Loh. Allah kok mau disifati ra memaafkan, padahal Allah bisa saja. Atau mending ngene, "Jancuk, wong kok fasike ngono, ngidak-ngidak aku." Atau tarung menisan. Preman lah kamane. Tapi ini kan kita nyifati Allah kok ngono iku piye kan? Dong tuh sampean. Enggak boleh, kita tetap nyifati Allah kama wasofahu binafsi fil Quran. Allah nyifati dzati piye? Yaghfiru liman yasya wa yu'adzibu may yasya. Ya sudah, Allah selamanya akan kadang yaghfir, akan kadang yu'adzib. Dong ya. Gak bisa kamu benci seseorang terus Allah mesti nyiksa dia, gak bisa. Paham ya? Lah, itu artinya apa? Sing diarani ma'rifatullah, kamu nyifati Allah sebagaimana sifat yang semes. Lah, supaya aman gimana ya? Nasifullah bima wasofa bihi nafsah fi kitabihil karim. Kita nyifati Allah sebagaimana Allah mensifati dirinya di Quran. Nah, kalau tadi kan anak muda yang sujud tadi kan dia nyifati Allah dengan marahnya. Terus Allah disifati la yaghfiru abadan, enggak akan memaafkan selamanya. Ada enggak sifatnya Allah seperti itu? Enggak ada. Artinya yang ada adalah yaghfir liman yasya wa yu'adzibu may yasya. Lah, iku wong soleh-soleh kudu eling. Wong soleh kelakuane ngono iku. Mun Islam sing sok ekstrim-ekstrim, sok bener dhewe itu senane ngono, angger musuhe la yaghfir. Itu apa-apaan. Lan koyo kula masih sampean ngajine wis ngene iki ra iso, ilmu ora manfaat. Ora iso, iso wae Allah maringi manfaat. Gara-gara rapati alim manggon Papua jadi kiai. Kenapa ngene Papua? Ning Jawa wis dienteki Gus Baha, pindah. Ora apa-apa, ora masalah. Allah ya seneng ae. Pinter ya bisa nyari tempat. Gak iso dadi mufti ning MUI Indonesia, ning Korea. Barangan wedhus neh ora masalah. Kalau nanti ketemu mufti nih tentang Boyolali, kalau riyen mufti loh, saat dia nggak wedhus. Tapi teng Korea, Gus, wah mate nopo guyon nih. Wis gak apa-apa. Ke zaman mufti ikhlas ya swarga, angon wedhus ikhlas yo swarga. Sing mari swarga ora muftine, ikhlas ya. Wah, yo cocok. Ora cocok piye, fatwane nguntungno kowe. Fatwane nguntungno kowe gara muni ra cocok piye. Lho, bedane apa ya? Kowe mufti ya golek ridane Allah, angon wedhus golek. Ya wis, kowe lagi rukun mbek bojo kelon ya golek ridane Allah, dineng mire ya golek ridane Allah. Mergo ngindari konflik ya ibadah. Dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil, timbang ning omah bentrok pergi. Ibu ngaji to apa lah, pokoknya metu. Jadi Allah tuh gak suka kalau disifati sesuai seleranya, yang nyifati itu gak suka. Coba orang Yahudi, nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Kita ini kekasihnya Allah, gak mungkin disiksa. Allah ya duka, wa qalatil yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Ketika orang mukmin mengklaim ahli swarga tapi kurang ibadah, Allah ya duka. Artinya tidak hanya orang Yahudi Nasrani, ketika kamu membayangkan masuk swarga tanpa amal soleh, Allah ya duka, tilka amaniyuhum. Ya duka. Coba Nabi kalau duka mbek wong mukmin, al kayyis man dana nafsahu wa alima lima wa amila lima ba'dal maut. Tapi wong sing goblok adalah dosane akeh wa tamanna ala Allah al amani. Tapi khayale ning Allah. Du. Kayak kowe ini lho apik, ora tau ngayal dadi wali, ora tau ngayal mlebu swarga, pokoke urip. Bar ngaji mau ning apa klathak, sebar iku kancanan tuker-tukeran nomor damai. Gak penting swarga neraka, gak penting, penting relasi. Amit amit tenan di murid kowe, amit amit tenan wis ngaji sabar, pokoke di murid kowe ngaji sabar. Aku ora tau roh diskusi cocokan makna, mau Gus Bak maknane apa ora tau. Akhir diskusi ku mesti yo tuker-tukeran apa? HP mbek kenalan. Urung tau aku ketrucut roh. Mau Gus Bak maknane apa? Perkara apa gara harus takok. Lagi mak ana dhewe. Allah karim, ya Allah, ya Allah. Amit amit tenan. Tapi ngono-ngono umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita kabeh dititipi ngrumat umat Kanjeng Nabi, wis kula serido sak rida-ridane. Kula de guru Mbah Mun ya sabar, de bapak kula nggih sabar, ibu kula ngrumat santri nggih sabar, mbah kula riyen ngrumat santri nggih sabar. Mbah Mun nasihati kula wis dadi kiai rumuse sitok ngempet. Wes nuruti wong-wong wis mari lara ati, pokoke ngempet. Engko nek kulino ora wis borok mati rasane. Maksudnya suwe-suwe ra tangan-tangan bener. Oh, pertama yo kecewa gak cukup model ngene iki. Nek suwe-suwe kulino, suwe-suwe ya alhamdulillah. Ya jadi tadi ya, di hadis Muslim itu ada orang sujud diinjek orang lain, terus dia bilang Allah tidak akan maafkan kamu. Ternyata Allah tersinggung karena hanya disifati sepi. Allah tetap bisa yaghfir, bisa yu'adzib. Ya sudah seperti itu. Kira oleh nyifati Allah sepihak nurut emosimu, tidak bisa. Tetap Allah dengan otoritasnya yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu yasha. Ya sudah, Allah tetap sebagai Allah, Allah kok mbok atur kowe. Lagi sing kadang-kadang wong soleh ku ora roh, mergo ora ngaji. Mulane kok kula maksudno sampean yo ora wani. Iso wae barokah bodho iku malah tok ndi-ndi. Akhirnya ngiyai ning Korea, ning Papua, ning wis tahu diri, terus kompetisi di Jawa ketat lengser. Enggak apa-apa. Enggak masalah. Yo jelas yo ora masalah yo. Yes, pokoke. Jadi sing diarani makrifat itu ya isbatul haqqi ala ma huwa alaihi kharijan an kulli mauhum. Lah, ulama ahli sunnah itu pinter, daripada ke mikir kangelan, di antara sifat yang dikenalkan ke kita apa mukhalafatul lil hawadisi. Pokoknya Allah ora koyok makhluk. Daripada nyifati potensi apa salah, ya sudah, nak nyifati Allah ku piye? Duwe sifat kamalat, sifat sing sempurna, sempurna lan Allah persifatan kabeh mukhalafatul lil hawadisi. Iku pintere ahli sunnah wal jamaah ben aman, napa? Ben aman. Ben kira bayangno Allah tuh kayak apa? Mereka mukhalafatul lil hawadisi.